Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa li ashabihi wa ajwaihi wa ahlihi ajma'in. Salatu rasulullah alaihi wa sallam surah. Wa la khusufa salatu rasul sultan alaihi wa sallam wa sallam surah. Wa la khusufa salatu rasul sultan alaihi wa sallam wa الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن طلب طريق القوم بغير إمام عارف بالله taha fi awwali qadami wa man talabalan sapa wong kang golek ngalap tariqal qaumi ing dalane siji kaum, maksude dalan oleh ibadah maring Allah, dalan sing diambah niku perintahe Allah maupun larangane niku dilakoni. Lah ketika orang mengamalkan niku wong lagi ngambah jalan. Ngambat dalan niku kudu dielmoni. Ora asal-asalan. Lah niku. Nah, sehingga kalimat sing kula panjenengan maksud wonten mriki bi ghairi imamin 'arifin billah, wong sing oleh ngambat dalan maring Allah, bahasa liya wong sing manut lan nurut maring Allah lan ngedoi cegah, niki tegese wong mau wujude takwa. Lagi wong takwa suatu perjalanan sing diambah wong sing oleh ngandel maring oleh anane Allah sing disembah. Nah niki supaya luwih terperinci, luwih jelas, niku maksude dalan sing diambah nglakoni perintah ngedoi cegah. Nah kue teng mriki kudu nganggo imam, tegese guru. Cara segi ilmu, pengertian guru niku wong sing mulang. Lah tegese wong sing mulang perkara loro. Menurut daipun Sultanul Aulia, ilmune wonten kalih. Ilmu sing dibahas sing kula maksud wau menurut Kanjeng Syekh, ilmune zahirah, zahir. Lah disiplin ilmu niki sing dimaksud ilmu zahir menurut Kanjeng Syekh, ilmu sing go ngambah dalane wong taat maring Allah, yaiku namine syariat. Lah niki ilmu syariat kelompoke ilmu zahir. Ayo niku. Mulane menurut Kanjeng Syekh niku al ilmu nauaini, ilmu iku rong werna. Siji ilmu zahiratun, ilmu zahir, wal batinatun lan ilmu batin. Nah, napa sing dimaksud ilmu zahir wau syariat, disiplin ilmune. Ngatur posisine wong takwa kuwi ilmune kepriben. Nah, niku supaya dipahami bedane. Sebab pengatur posisi fisik wong zakat, wong haji katon. Ya. Lajeng wong sembahyang katon ilmune diwaca bisa dilakoni yen wis dasare ilmune ana, niku namine ilmu nafi, ilmune manfaat. Nah, sing nomor loro sawise wong mau manfaat dilakoni, ana ilmu sing oleh nggono duna dalan mau, apa kenyong wis tak lakoni bisa tekan usul istilah bahasa kitabe. Usul niku keterima, dia jadi anggap enteng. Kok kadran wis kaji bela ta ngono nyong wis mbayang lek peteng wis kaji. Nganggo ilmu beli kaya kowe lho. Sebab ilmu sing warna loro beda. Pripun? Nah, yen kalau takon bedane pripun? Niki wis kliwat omongan iki. Pripun bedane? Nah, angger panjenengan kelingan kitab Miftahus Sudur sing diaturke ing dalam dawa Imam Ghazali. Wow, inna akhassa fi hadhihi thariqati. Nah,
niki sing dijelasaken mangke niki wujude dipun rempak oleh kula panjenengan kudu paham ngrembug maring awake. Yen penyakite wong mau ora iso ngrembug lan bedakna endi sing iso dadi sebab diterima, jawab e enak wae. Wis pokoke nglakoni. Diterima ora urusan lane. Delenge omongane ku hebat. Ahli iman tauhid boten niku. Boten wong sing duwe ilmu justru bisikan dari dalam. Wis aja urusan. Niki dadi nek kula gendah kaya nyong lakone. Sampai moga-moga ora. Gusti ning mbok kaya kowe bukan sampean tersinggung. Dia nyong kandak nawake dhewek. Pokoke nglak. Barang weruh ngerti ilmune bimbingane guru niku saged paham kali yakin oh bener nyong gemyen bodoh. Bodoh atine. Hingga kadang-kadang pinter sakit dudangan ustaz bae mboyo tambah beli dudang kae mboyo tambah beli ilmune. Kowe kadang-kadang wis macam-macam. Ngerti apa? Wis macam-macam. Niki sing berbahaya. Mulane wau Imam Ghazali menyimpulkan wong sing alama alim hujjatul islami bae ngakoni ilmu syariat wis cukup dadi rujukane ulama. Bisa beda kena sing antarane ulama sing kaya ngapa sing dadi sebab slamet nuntun maring menungsa. Lah niki sing dimaksud wau waman talaba tariqal qaumi bi ghairi imamin arif. Lah niki yen ora weruh ngerti-ngerti, wah berbahaya. Sing paling empuk panganan yang setan itu. Niki sing go sasaran. Nah, mulane wau pun sebat pengertiannya supaya mendetail kudu bisa bedakna. Perkara sing oleh dadi imam mau perkara loro sing kudu difahami sing dipanuti. Oh ya niku. Ngerti ilmu neng dohir syariat lan uga ngerti neng roh. Sehingga Imam Ghazali memandang kesimpulan wau inna akhoso dianggap spesifik spesial khusus nang ilmu nang torekot. Kowe bisa ngerti apa sih dimaksud Imam Ghazali inna akhoso fi hadhihi torekoti. Niku wau spesifike iku bitalim siji kudu ngelmu. Lah niki sing dimaksud ilmu syariat ngaji yen wis ngajine kuwi nggo nuntun oleh wong lakoni perintah bentuke apa sembayang. Sebab saben agama sembayang mung beda oleh sembayang antara Islam karo Buddha, Buddha karo Nasrani sejen. Lah mulane kudu dipelajari sehingga contohnya wong nyembah mari Gusti Allah praktekke Kanjeng Nabi kuwi diawali takbiratul ihram dipungkasi salam. Sajrone awale takbiratul ihram enten lelakon amalia. Niat sehingga wajib enten 13 niku kudu paham wis ngerti wis. Ngaji wis ati. Lah niki Imam Ghazali niki wis netepi ilmu nek kudu bil ilmi berarti syariate kudu bener. Ngerti itu maknina, ngerti wong wujud, syaratnya sujud primen, kudu ngerti. Sebab syaratnya wong sujud, sujud dok nang riku moni rukune sujud. Lah wong sujud sing men keterima primen, kianggo tapi itu kudu nempel, maring bumi. Artinya bumi kudu moni lemah ngono. Lah niki upamane ana wong, sampai-sampai ketika ana wong main karpet ngomong ali kula la wong mau enggak basa jatuh wis ana karpete sajatuh si pripet ora ngambung kuwi ya utawa dene nyong kanjarane lampah gobloke wong kuwe dadi dumane jariah karpet ana wong nggawa sajadah dan kepesu karpete ora di Allah bersampai dia belum baik dan kepe ora goblok temen aku anggar takon ya Allah saking kenyong nyambung apa ngantuk yang takon Allah Akbar gambarna kaya kan bukan anak wong sing kaya niku ya kadang-kadang kan sumugi dadi permasalahane iya ya sugih ta ora kaya niku
Lah niku mulane nek kula gambaraken wong sajadah sing dijari ana bae karena orang ngartine ana wong nganggo sajadah dumane karpete ora di ora diambung ora ditempeli kejengkelen. Wong iso lho apa maksa kok iso coto. Sebab apa? Yang dah kenyok karpet itu di norat tuan bungung. Niku enten wong kaya niku. Wong kula ngomong biasane tak contohna faktual. Niki macam-macam sing menu. Lah niki Imam Ghazali genana rahasia sing dikarepaken cukup ilmu nang syariat wis paham. Lagi nek enten wong sing oleh mung cukup niku terus panjenengane pun Syekh Imam Ghazali bal bidzauqi ora mung cukup oleh ilmu sing dimaksud ilmu ning syariat tok maksude genahi kaya ngene tapi ilmu ning roh kudu dipahami lha niku kok sapa ya wong sing iman koyo nek aja mundur dunyo kae lha niku salah setan bisa ngolah kaya kok. Jadi ilmu lorok niku saben wong sing kudu iman paham kabeh. Ilmu sing nomor loro bal bidauki la niki roh, rasa. Nah, sebab apa? Sebab khusus di dalam ilmu niki innama la yumkinul usul. Saat temane apa-apa sing dia ketahui toleh ya dia malakan. Kowe ora mungkin iso keterima usul kowe teka-tegese keterima. Oh ya niku illa kecuali iku wong bidauke nganggone rasa sehingga rasa niki bisa dirasakna wong ibadah wujude wong rasakna ibadah niku dasare iman nyong pantakon ringkes ngrasakna ibadah nganggo dasar iman yen wong dasar iman menyangkut roh tegese roh melu ibadah. Niku al aslu zikrullah. Asli zikir yaitu kalimat tauhid iku merupakan at-taladzu wal halawa. Nikmat rasanya dan lezat. Aslinya itu. Karena tauhidnya sudah dirasakan oleh rohnya, kita lain dengan orang yang ibadah tidak ada tauhidnya. Sedangkan tauhid enak. Kaya gue nyong pon takon sampai jadi wong Islam wis kerasa enak apa sumpek? Niki ngaji nuwun sewu. Mboten mau nagi nyinggung wong liya. Ilmu nek niku nyong panjenengan Gusti Allah pangerane bombong apa seneng nyong pon takon apa rungsep? Ada mau dibombong aja nggak bombong nyong. Bombong temenan. Alhamdulillah. Sampai gambaran niki wonten riwayat jamanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Enten setunggaling tiang Bilal namine sing muadzin mulane gelar dari orang tukang adzan diarani Bilal niku jamane Kanjeng Nabi Bilal tukang adzan. Ngramate ora lumrah melu hijrah ning Medina azan dirumuk wong Mekah coba nyopan takon sampai azan nang Medina aja kadon grobok wetan karo Tegal azan kira-kira sing nang Tegal krungu bladane sampean sing budhek kuwe wonge apa pancen sing ora anjuk mana suarane sing azan niki karo mai Bilal semonten sing kiyung-yun lagune Bilal hebat sing samonten Allahu Akbar kulang gretes iya wong Bilal bae wau nek niku budak dadi wong sing didol adol tinoko padha bae karo kebo dagangan dadi wong jual beli wong kuwi wonge wis umure sepuh lan niki sahabat Abu Bakar niku bro sing jenenge Bilal niku budak sing ingu wong musyrik, wong kafir. Krungu nyebut syahadat, nyebut la ilaha illallah. Krungu sing duwe Bilal. Tegese sinten arane?
wong sing miliki budak tuane ya niki diajar tepe dilarak-larak deler nang arepe omah omah goning suudik niku ora kaya niki wedi mangkat durung di paping oh yo wis wedi tok wis kaya kan jelir-jelir diajar jawab Allahu Akbar seneng ketian trici sapa tau bakar weruh. Tekani mari wong sing ngajar Abu Bakar pripun ki bisa nek kaya ki. Mosal malah budak urusane yang ente rasa takon. Kowe coba kaya. Ya wis mung nyong pan takone ngono. Ki kira-kira yen tak tuku nyong oleh. Gelem kon ya wis. Pira yo lho. Wong budak wis tuwa, pan dialap apane. Yo lho kok ora umum. Oh ya nek ora umum. Regane wong cara umum 1 juta njaluke 10 juta. 10 juta beli kurang. Ora. Masa wani beli. Wis, ora bane kamu bakar sitiknya bayar. Tampane nyambung ya, ya wis. Ora waras wis koyo kok dituku 10 juta ndo jawane kok malah tiba nek kamu bakar sitik. Nyong katakon, ana wong sing aja bakar sitik. Nah, wes niki siji ajarane napa. Kok kaya niku demene sing kaya niku maring sahabat Bilal, masyaallah ra lumrah. Wong kaya kowe bae kok isih dituku, isih mone Allah, Allah isih kaya. Abu Bakar gambarnya sedih, tapi sahabat Bilal malah senang nyebut asmane Allah sebab mikir enak lah nyong pantakon. Wong bela taufik kaya kowe sedep enak lah nyong anger sampean. Ki ngaji, ngajine ngaji tor. Dadi gambarane ku maksude pengaruh iman kok dingin. Termasuk kula. Tukang pidato orang tablet wis aja ngendi. Kaya Abu Bakar Siddiq ngrasak kena tangisane roh. Tapi barang ditakon, mboten napa-napa sahabat Bakar. Kula niki malah enak. Medal rai niku enak nemen. Nyok patakon. Sampeyan kira-kira enak kulit ketika kaya wong sahabat Bilal. Abu Bakar be ya Allah Gusti. Nangis atine. Weruh susah sebab esih bae wong wis tuwa kaya kowe diler nang latar diajar metu gedhet ing dhisik gara-gara melu Kanjeng. Nah, lah sampai nangger gara-gara kalkin torekat terus orang dundang sampai berdia apa orang? Anak sih? Oh, yuk, melu ya torekat cai, tukang table nang Tegal. Wong ya, orang nyong dagangane gemblung, tawa-tawane es. Coba pikir ya, kue orang-orang luwe. Jadi wong ngaji table be diarep dagang. Ibaratnya dheweke muni ne dagangane gem lha dole es pantes beli kowe jare dhewek jawabe kaya kowe bisane jawab iya dadi wong syariat apa to repot ora kasih ngundang kok ndean kurang luwih nyong jerone oh kaya apa maning melu to repot temenan ya lha niku jebule anak kiai sing kaya kowe iya. Tapi orang semua kalau diceritane kaya niku dening niki kiai niki ya isora pa. Dadi kaya jebule wis ngomong dewek nyong alonge dul-dul golan dagangan. Anak sing kaya niku antel. Lah. Dadi konto repot ya mon ini bakul gemblong tawane es. Dangepe kaya niku lah niki wong ora paham. Jadi niku panjenengan memahami ilmu ini begitu rumit sehingga nyentuh di dalam hati. Samono Bilal sing jenenge aneh imane. Rasane al-taladudu wal halawa gara-gara tauhid. Lah niki oleh koyok niku wau dipun sebat bi ghairi imam. Lah wong orang weruh guru, orang ngerti gurune beblin ngerti. Sehingga orang bisa beda kena iya, wong asale talkine beda orang karena tauhid. Ikhwan pirang-pirang Tegal sing kaya kowe termasuk sing lagi jagung kaya ana sing kaya kowe. Niku
Jadi dianggap baik ni, kau ilmu torekot ya Allah Gusti. Sejen karo ilmu syariat, kalau perlu tak kendana saking melas ini sampean. Mulanya hati-hati. Terorek nang torekot kau orang katon. Dan mulanya tenggeriki wau. Waman tolaba torekot kaum ibu kore imam. Nyokwe guru, ya tapi orang manut. Pada baik orang dua imam. Dia ngomong kayaknya dia gampang ya diterima. Lo kan sarjana belum terima. Ya sarjana itu sarjana. Sarjana itu tukang sate. Ayo. Lah niku, yen kula panjenengan memahami bener niki kudu sadar. Aja tambah sewot. Malah sewot. Niki. Dadi memahami ilmu sing kaya niki Imam Ghazali wau innama sak temene apa-apa sing kula panjenengan ilmu batin wau la yumkinul wusul. Ayo niku. Illa bidauki kecuali nganggo rasa wa tabaddulis sifat. Nah niki imam sing dimaksud guru long ni gurune bebli ngarti kowe gurune sing kepri men bisa nang malah kadang-kadang lo ngarti apa kin kok kejepur ora apa-apa malah nangkang-nangkang lho ya ana sih kaya kowe ngacung le ya isin no mesti niku sing kaya niku wau Masya Allah naudzubillah moga-moga kita dijaga diparingi pitulung kula nglakoni niki ngandhak nawake kula mung bukan ana sing pada karo nyemble sik ana bolane iki kan wale yo sik bae mone orang aku ya padahal ana bolane ya kowe setan pintere nang ngono. Niku barakaya niku pun sebat Imam Ghazali innama ora bakal la yumkinul wusul illa bidzauqi kecuali dengan rasa. Lah niki awale iman itu dirasakan di dalam ruh sehingga rasa neng iman waktu nurut perintah Allah seneng. Kula ngomong niki tak gambar saiki sampean keperang lara bleh. Ya, terus sampean primen nyebute wong lara tapi sampean wong agama ngetemoni ini primen. Kapan innalillah niku maksudnya maring Allah. Sampeyan aja ngrudel. Wis muni lho kaya kowe suwe. Jarane padha be ora innalillah yo. Kelmu torekat kok temu. Apa sih maksudnya? Sakit apa ora waras tetep maring Allah artine bombong mau roti tu billahi wa robba. Kena ngapain Al-Quran diwacakna sewa. Mulanya Imam Ghazali memberikan simpulan la yumkinul wusul illa bi dzikr. Rohnya orang tauhid enak mempunyai iman mari Allah. Contoh, wow. Sahabat Bilal disiksa nganti metu getih ndeleder niku enak. Lah nyong pantakon. Maning-maning sabung jebret Allah. Enak. Nyong pantakon. Yen Abu Bakar Siddiq mungkin gambaran kaya kula melas. Bakar ditakon enak sahabat Abu Bakar. Lah sampean dicokot karo bli. Dicokot sing wadon. Lah ki nggo ngak nyontokna akal, ora mesti nang wong diarani sakit. Tapi ana siji dirasakna enak. Kaya niku. Niki gambarane kaya niku. Jadi kula ngamung gambaran akal mawon sing kadang-kadang kita wong makom syariat niku iman tapi menurut akal urung tekan ngati tegese sing gawe enak sing gawe bombong. Dadi yen ora bombongi nangkut nang hawane ora iman niku mulane orang ngandel ganjaran ya ganjaran iki ning jaran ya iman. Yang butuh saiki belum besok. Kue nganti tekan semono. Ganjaran kue besok nang akhirat. Yang butuh saiki kencengan. Ngerti nih kayak kue dok angel beli. Lah, niku mulane teng mriki pun sebat sing dadi panutan kudu weruh. Dalam sing diambah mari Gusti Allah ora cukup mung fisike bener. Kopiahan talungan kasbe bisa bener. Ora kue.
Wah, niki susah maning anggar kulong ngerasak nawake kulo. Iya, jebule nyong. Untung Gusti Allah paring pituduh. Ya, pituduh. Buka atine iso ngenalaken wong sing iso nuduna niku roe kulo. Wah, ini Masya Allah, asal-asalan. Ini kok. Sehingga yen wis kaya niku pun sebat wong sing oleh wau arifum billah, ruhnya yang arif. Bukan fisiknya. Sebab wasilah wau makrifat niku biruh. Wasilah wau makrifat niku nganggone roh. Oh ya niku. Sehingga kula panjenengan wau standar orang ibadah menurut Imam Ghazali orang sebatas ilmu syariat tapi bener. Hingga kanjeng sing ilmu dohir iya penjelasannya ngoten niku tentang kitab Sirul Asrar ilmu dohir iya ilmu dohir itu apa? Hujjatullahi ta'ala li ibadih hujjah kuwi aturan Gusti Allah maring kawula maring menungsa primen etikane nang sajerone syariat ilmu bergaul muamalah bergaul dengan Allah artinya taat primen anak aturane sampai-sampai wong nganggo sandal ben nganggo kakean diatur ning syariat agama. Kapan nganggo sandal sunae? Ya, tengen dingin. Munggah masjid? Ana wong? Ya tengene, lang kawong? Lah kowe kaya kowe. Niki nggo gambar. Nah, iman. Ayo niku. Begitu juga ibadah ngatur posisine wong lihail syariat. Mulai pusat hujjah ta'ala li ibadah. Dan ini ilmu al-batin ya. Ilmu nafi'un. Nah, niki. Ilmu nafi' niku ilmu sing dimiliki dewek unurutelan ngedoi juga wis paham. Toli wong ke dilakoni namine manfaat. Wong ke disebut nafi' niki wong. Nafi'un li husuli maksudi ibadihi. Manfaat niku wong ilmune dilakoni bener sebab sembahyang bener ilmune wis ngerti kirane manfaat. Tapi gari siji jerone men dadi sebab ngasilaken keterima sembahyange walaupun manfaat. Urung mesti nafi' kuwi manfaat ing dalam keterimane. Cara syariat ya wong manfaat. Tapi gue ngasilakan tekak keterimaannya lah ini yang tanya ilmu ini. Yombuh lah ini error daripada setan nganti semontan. Kenang apa kok kaya niku wong sing arifum bila iya sebab ngerti. Keprimen wong sing dimaksud ketemu lah ini kudu ngaji ilmu ini ma'rifat namini. Kudu paham. Lah niku. Mangane nyong kaya kuwe, minggu ngarep dimangkat to mana kula mikir tak kon ngacung pun ngacung pi gelem. Iku. Kudu bunga ya Allah angger lan kawu nuduna keprime. Iya hamoni donga, nyolong mukang. Iya silakan donga, ya dilakoni tapi bener beli. Kowe kudu koreksi. Sehingga Quran memberikan suatu batasan wong sing diterima kaya ngapa sing ora nangriku enten elmune. Mangkana yarju liqa rabbi fal yamal amalan sholiha wala yusyrik bi ibadati rabbi ahada. Batasane koyo niku. Yen wis kong sing ngarepaken oleh ibadah ketemu yarju ngarepaken liqa. Nang kene liqa priben yen liqa berjumpa ing dalam wujude zate anane Allah besok nang swarga. Yen liqa saniki berjumpa rohe kula pangan makrifat. Krasa perkara telu pegawene Allah penggawene. Penggawene apa? Oh ya niku. Wa ikrar ucapane. Oh ya niku. Mari sifate Allah yang dimiliki sepira ngandele. Gusti Allah mirsane kira-kira berwe Allah temenan terus ngati blis nyintakon. Siji sifat Gusti Allah Sami'un Alim zat kang midanget tur zat kang mireng lan ugi kang mirsani Al Alim weruh apa maning weruh fisik yang jero nek kaya ngapa bae sejane ngerti kok
kira-kira nyipati maring sifate Allah wau sami'un alim midanget alim kang mirsani temenan beling nang apa niki darani primer sih. Niki pelik sing oleh kula panjenengan sulit memahami oleh untuk yakin. Bisa susah menungsa kecuali Allah yang merubah. Lah niki sing kudu paham. Ilmu orang jamin, wong ilmune ana nyatane berbuat kaya kuwe. Sinten lah niki sing oleh kaya niku kalimat tauhid wau membersihkan jiwa. Yasqi li suduri kaumi mukminin. Yaitu mau sing disebut kalimat tauhid la ilallah itu obat untuk membersihkan hatinya orang yang beriman sehingga makomeng iman hati ada tingkatan. Mulane pertama ditalkin niku aja nganti orang ngaji sang sing ngaji ngandel aja disenggah ketok aja oyok niki termasuk awake kula niki nggowo mbok menawa ilmu nggowo ngliat tok dirembok termasuk awake kula. Sebab setan langkah kapok kayak yaudah ustaz di wali petiko udah kok copi murid Hasan Basri gue bisa mabur kabeh santri ini masya Allah tapi sing samono bisa baik dan keselip apa mung siji tok namanya murid Hasan Basri Abu Amar. Abu Amar niki mung siji tok apa nyong tulisan ini kaya gue. Lah sama dua santri boleh? Dan ini gagahan. Niki Abu Amar. Ketika pidato semacam itu diam. Kelengar-kelengar. Ilmu ini ditarik dening Allah. Ilang kabeh asale mung kaya ning arep wong liwat. Keyung-yun wong sing liwat bagus gagah nyandange. Ketarik karo wong sing liwat. Niku asale kaya niku. Begitu ketarik pidato lagi pidato dirungu wong pirang-pirang. Kelalen kabeh klenger-klenger. Wis sering kesek wis sing jamene Abu Amar niku. Sing akhire piyambake murid e isin. Wis saiki digawa yo kolate kiai. Ning ndi ana? Ning gurune pa. Akhire cak ning gurune. Primen ya wis. Mimena salek niki. Oh ya wis. Kesing bisa nambani sabab yae dudu nyomoni nolak ke kebenaran musim haji. Lah gimana kok mangkat haji engko nemoni nang Masjid Haif. Lah yen wis rampung ba'da salat asar jamaah wirid dan pragat ke diburu wonge sing mulang diambung tangane terus jaluk donga. Go Abu Amar. Nurut wis njok mana ketemu nurut kaya jare Hasan Basri gurune. Barang wis prakat takone sampean sing endi? Kula sing Baghdad. Oh iya, terus bisa nek wae sing perintah gurune Hasan Basri. Loh, Hasan Basri nggih nyong anggar duwe guru kaya Hasan Basri ora perlu njaluk donga wong liya. Jarene niki si dijaluke tolong terus akhirnya piyambake ngomong tapi wong sing perintah Hasan Basri ya tak doma kena kaya niku jawabane kaya niku begitu wis rampung ya wis wong sing perintah Hasan Basri anger ora perasaan Basri ya wis engko ora apa-apa ngerti sih. Wes, yen wes kaya niku wau, piyambake niku terus ditomani, mari bergas balik maning. Kaya mau ora basa-basi, biasa kaya mau. Barang wis critane prakat waras, wong padha bali, kowe ngumpul rame lagi maning. Ke wong sing arane Hasan Basri niku wau, muridé Abu Amar. Ya wes ana papa wes ya alhamdulillah nggih pun biasa. Primen kejadian iki. Oh ya wes ngono. Oke. Kebeneran ana wong liwat kae.
dirubung, dijagur, dijagur. Kon kenal beli wong? Boten kenal. Beli kenal? Oh, marak. Siapa? Boten paham niku. Oh ya wes. Kae gurune kon sing diarani Hasan Basri, kae gurune. Kon pisane ning gurune beli paham rae. Diwalik ke wong. Ilmune sing asale koyok niku wau dirobah rohanine nganti roe nyawang gurune beli paham. Wes saiki kon wis waras ya. Keko anggar balik aja balik rumah. Kalau ni umai guru ni kon tambung sikit. Oh ya ni tu, ya aku tambung sikit lah. Tapi wong kong kau pengen bener nurut jebule barang ditakokaken mau sing tekan nang masjid Khaif nang Mekah kue sidan kae Nabi Khidir. Nabi Khidir kue awer ba'da asar mulang ngaji. Tapi yang kamu paham Nabi Khidir, ngerti ini kiai biasa. Lah niki sing koyo niku terjadi niki masalah rohani. Sehingga somono hebate wong alim baik nganti terjadi kepleset li paham sebab isi ketok syariat isi paham jerone ora paham ilmu. Niki gambarane koyo lho niku kula riwayat sing koyo niku ya Allah Gusti. Sehingga terjadi hal-hal pikiran sing macam-macam pun. Nah, niku mulane niku wau. Yang ruhaniyah niku memang dipun sebab rumit. Ya ngerusin nang dhuwur kan sadurunge nen ada pul batinatu ad'abu manala. Etika akhlak sing dimiliki nang ruh niku sulit. Apa sih? Wow, nang ati. Ilmu nang ati sing warna sanga. Ati ini sang utek penyakit hawa. Niku enten pitu. Lah niki angel niku diteluk nang anggo ilmu. Wong lelakon jerawat. Sehingga nang wong kasut. Sampai ngomong, nyong kasut dong. Pamer beli. Ayo ngangel temen, biasa kasut. Beko. Sampai kasut karo wong. Kasut apa sih? Iri, sampai ngaku iri hati kasut beli sih nyongkap. Orang ya orang ngaku nyongkap loro obat yang dokter endap kasut nyong hilang. Bisa apa nih? Nego, mulai nego tu paham. Kalau gambarkan nego sih maksud pelik ashabu manhala. Ya dilakoni tapi beli di duduna tapi watok ke koyong. Wong kasut takabur ana wong ngaku takabur beli goro ana wong aku goro beli sing goro cangkeme atine sing ora goro sampe njoko to kelangan bapakne sing njoko sapa buya sing ora weruh saumpama muni nang sing weruh jare sing njoko to atine sing njoko sapa atine jawab ben nyong boyo. Hati tidak pernah dusta. Niku mula niku lupa ingat ditanam tauhid dulu untuk menghilangkan penyakitnya. Yen ora digawa mati ora hilang berbahaya niki. Iman ya ora iso digawa. Sebab iman gone nang kaya niku karepe kaya niku. Dadi tauhid keyakinan kowe ro. Sehingga para ulama oleh keyakinan ora cukup diucapna. Syahadat lisane sebab enten telu cara wong ulama tauhid. Siji ikraru bil diucapna. Af'alu bil ben njok nomor loro ben nglakoni perintah ngedohi juga dikoreksi wis sepira. Nomor telu tasdiku benerake nang ati wis benerna sifate Allah sing wajib rong puluh bener beli. Niki si angel. Tapi angel ini ku menurut utek sebab menungsa wau sing teng sempurna syara-syariat. Ilmu batin iku pun sebat as'abu manala minal adabi zahirah sebab ilmu batin akhlak nang ati niku luwih sulit susah ing dalam oleh dibanding karo ilmu zahir. Saya ilmu itu gampang yen kula panjenengan cara segi zahir ilmune
kudune etika tata krama. Nomone tamu yang anggone klambi. Yen sampean kaosan tok karo kathok kala nomone camate jare sampean primen. Tapi sing ora kathokan mudha jerone nyong pantaka sing mudha jerone isin bleh. Ora is. Yen mudha jaba isin. Omongan kula niki panjenengan kula takon, maksude pripun? Jero buta karo jaba buta bedane apa? Jero nang orang klambinan. Jaba klambinan, tapi jeroan nang klambine. Ki meneh ketemu ya sampean krungu. Klambinan kan jabane jerone ta ora buta. Niki ilmu roh. Dadi yen ilmu zahir dipaes-paesi bisa, tapi ilmu nang batin susah. Goro sampean tak arane gambarane wuda. Sebab mone ora padahal jerone mone nyong. Kan kaya kowe. Lah ki arane wong wud. Wis nyambung? Yen coba jerone wuda cara lahir kowe ora nganggo kathok, ora nganggo. Tapi yen sing wuda jerone isinan. Wis ora dipangkat lah niki adab etika akhlakul batin adab niki ilmu torekot sing dibahas niku mulane nyentrik kadang-kadang ora padha pikirane karo wong liya sejen iya wong sejen dalane leka-leko yen sadalane kowe mau sing diterus suratul mustaqim cecep rame ada orang tidak tetap Allah digendongi Allah. Lah niki wa inna ilaihi raji'un dicekeli. Nah niku panukan ben diklendungi kaya niku wis seru tur Gusti Allah budhek wiride lelono. Utika wis seru bakem utang duit ka. Digawe lono turu. Niku. Niku karepe kaya niku. Nah, mulane niku lho panjenengan mami wonten mriki pun sebat wong sing oleh bi ghairi imamin arifin. Lah ki sampean kudu paham. Sing dikintil niku kudu yen wis kaya murid Hasan Basri wis berbahaya. Kowe tutuk karepe gurune tutu diparelang murid ora nurut be ora syukur ora. Ake ya ora bungah apa nggo gurune ora. Gua wakil yang bersangkutan. Mulane hidayah kowe warna telu, ya. Yen kon mantuk-mantuk tok iya tapi jerone nolak, kowe urusane wong kowe karo Allah namine nihayah. Katok-katoke pungkasan yang pitulung. Tapi yen kur gelem ngaji, gelem sembahyang ngondingi, ki baru wong sing oleh pitulung fisike. Sebab mungkin sembahyang orang enak si wong nyong jare kaji ora sembahyang. Niku gambarane ngoten. Lah mulane kudu hati-hati. Sehingga perkara wau sing teng mriki kudu wau oleh wa man talaba tariqal qaumi bi ghairi imami ki dicekeli. Nggo awake kita Allah. Sejauh mana sing dimaksud wau bi ghairi imamin arifin billah? Sebab kewis disebut tahak fi awalif padami. Yen wong wis orang duwe guru, nyong wis duwe guru, ya pur ngandelan tok nyong wis talqin. Tapi akhlaknya, wah, jabane tak atok kan jerone. Niku, mulane kudu hati-hati. Mulane tanggriki pun sebat adab sing koyo niku li annaha taqtaju. Mu'taraki khofiyin bainal mar'i sebab ilmu penyakit yang roh kowe tertutup sehingga hanya dia saja yang tahu sing duwe awak mulane angele nemen untuk menjadikan kesadaran kejujuran niku lah berate nemen sing bisa nuduh namung tauhid Allah iman kelawan nuri Allah wau pun sebab kula panjenengan sak pangkat kita mung pengarep-arep keluberan. Nah mari guru niku sing dadi maksud. Sebab ikatan yang kula panjenengan tampi sebab oleh bundelan yang guru maring kita niku merupakan hal keuntungan ibaratnya kaya kabel awat kabel niku sing digandeng nek karo kita lewat maring guru diparelang kaya niku nek wah wis ora metu apa-apaan yen metu kelip-kelip apa-apa mending ya niku putus
Lan iki sing dimaksud pengertian aja mung diwaca perhat apa bahasa terjemahane bae aja. Niki sing dimaksud wau wong sing disebut taha fi awwali khotami. Wah, berbahaya niki. Takut perkara yang menyesatkan dia itu kalau berjalan dia tanpa obor. Berjalan roe. Aya owe. Niku wong kadang jenggang melek be kadang-kadang kepatuk berarti kan. Niku dadi tidak jaminan yen wong wis pada atine wah. Lah niki sehingga ketika terjadi proses di dalam penalkinan orang diisi nikilah karepe Allah kaya niku. Sebab cerita niku obor hayatul qalb uripe ati sebab oleh iman. Yen jero wis kosong laka imane wis. Mulane niku kudu tapi sian waktu durung terlambat. Ya. Bukan kaya murid Kanjeng Syekh ya akhirnya mangku babi sinten? Wali tapi mangku babi. Dadine mangku babi primen. Sesenane nolak karo perintahe guru. Guru. Ya. Niku protol ali sirat aliane. Protole maring wali niku pangkat sing oli tertinggi sawise Nabi karo Rasul. Piyambake nganti ndeleng babi dianggap kaya kucing dipangku. Sebab saking demene maring wong, wong seneng babi, nurut karo bojone. Akhire waline diprotoli kowe gara-gara bojo. Tapi saya lebih dulu. Yen bojone ora lidaya ya wis bubar ke wong. Nah niku. Amulane kudu kita berpikir orang-orang yang kepengin mengendaki mati gawa iman ke kudu berpikir. Berpikir ing dalam ati sing bersih sesuai dengan dawe pengersapa sepuh. Kowe maknane kaya kowe. Dadi yen kulo pangerasane tambah bae tambih ing dalam tambih grogoi. Gerabai, teliti. Ya Allah, berarti pitukone apa sepuh, masya Allah ya. Sesuatu pekerjaan tingkat sekecil apapun, selalu itu muncul dari dorongan iman. Nah, yang kulo pangan milang-milang, kowe sih didorong dening iman, karo dening iblis akeh kira-kira. Kowe kaya kowe. Ya muncul kadang-kadang imannya anak, tapi angger ditimbang besok. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Syar karo khair niku kira-kira kendi. Sebab kok ditong-tong nang kanan niku wong akeh, ndurune ora. Niku mulane teng mriki pengertiane sing pun sebat oleh golek dalan imam sing arif nikulah koyok niku. Ya niki datang bab sing kula aturakan kalau wau mugi-mugi sebab oleh kula panjenengan dislametaken pitulunge Allah oleh kula pangalap talqin bener-bener. Ya mulane ya nikilah konsekuensi orang yang mengendaki baik uripe maupun mati koyok niki ilmune. Dan mungkin-mungkin Allah Ta'ala paling inayah amin. Dari yang terlambat tak senten waktu. Mungkin-mungkin Allah paling hidayah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala